nindakake dawuh. Nirwakake kewajiban. Nyatane kowe kandha matur nak kowe njaga Kyai Gandring. Ngendi nyatane? Kyai Gandring anes kowe. Mongko bentuai suhat mung dumunung ana ing Kyai Gandring nganti ilang. Lembaluran bupati kula Gusti Patih ora montor babar pisan. Jebul pledor anggo njogo Kyai Gandring. Ilangi Kyai Gandring teges nyawaku ijole. Mongko aku sing lowentah kowe kabeh. Ngerti? Lembalun. Ora ono bumi sak cengkak. Ono kelaparan jagat raya. Kudu mati kok. Pojong kakak Sang Prabu ngantos kula badhe miloro dhateng Lembaluran Bupati piyambakipun nglirwakaken dawuh jagi wontenipun Kyai Gandring nyatanipun wekdal sapunika Kyai Gandring anes Sang Prabu anes prajurit gelar-gelar gelung-gulung bingar yang dikani dahar senamung nimbrong yang negara lagi dapur maju ojo kowe alakan ingsun ing lakon Singosari amati apa Dimas sepinten keinggal patan diatur pangasa sampun ngantos paduka Kang Mas Prabu Supati nempuh jaring kondo badhe Triwikrama tartamtu sedaya nayakaning praja sumrambah dhateng kawula Singosari badhe ngandhang kasangsaya Kang Mas Prabu namun kula badhe nyuwun dawuh menapa darunanipun Kang Mas Prabu badhe amatra pipidana dhateng Lembu Alun saha Lembu Pati ingkang tuku gedung pusaka bocah loro lalu nanging bobol awit saka trekaing Durjana Kyai Gandring ilang Singosari apapun kakang cukup kenten Dimas Kang Mas Prabu jumbuh kalian pranata sing tentu prajurit ingkang nglirwakaken dawuh ngratu kedah nampi pidana pejah namun punapun pejahipun Lembu Alun saha Lembu Pati badhe saged anjalaripun duripun bidhah dalem Kyai Gandring apa karo kula nyuwun minat kula badhe mbudidaya manggihaken wonten pundi gunungipun Kyai Gandring lan sinten ingkang ngipun menawi mboten saged amanggihaken mboten namung Lembu Alun saha Lembu Pati ingkang pinangka pengewane Sojo badhe sumarah kabedah nyawa badhe boten suwala kajabel saking astun ingsun ora butuh upatanira nanging sembodanira ingkang ngundang pamistunggal njaluk tanggung jawab ayo mumpung durung adoh Pati